Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng para siswa, pripun kabare dinten menika? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Para siswa, pasinaon dinten menika nyinau bab geguritan. Kompetensi dasar 3.2 menelaah teks geguritan. Indikator 3.2.1 memahami kaidah geguritan. Tujuan pembelajaran: setelah menyimak video ini, peserta didik dapat memahami geguritan dengan baik. Wilujeng sinau. Pangertene geguritan. Geguritan yaiku wohing susastra kang basane cekak, mentes, lan endah. Wujud geguritan saemper karo syair utawa puisi. Dadi wujude geguritan kuwi meh padha karo puisi utawa syair. Unsur geguritan iku ana unsur fisik lan unsur batin. Dene jenise geguritan iku ana ode, himne, elegi, epigram, satire, romansa, lan balada. Nulis lan ngudari geguritan carane ana ing PPT kasebut ya, saka nentokake tema, golek bahan, goleki tembung kunci lan ngembangake tembung kunci. Nah, saiki tuladhane geguritan kang judule Sumimpen ing Pojok. Wacanen kanthi permati ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.